Nuwun para miyarsa, ngaturaken pambagya kawilujengan. Mugi jengandika sadaya dalasan gotrah kula wangsa tansah winantu ing karaharjan. Sugeng pepanggihan malih kaliyan kula, Resti Nityamuti, wonten ing acara waosan cariyos cekak. Wekdal punika sampun sumadyo ngaturaken waosan cariyos kanthi irah-irahan Potret Burem. Seratanipun Pak Nepuri. Mugi atur waosan cariyos punika katampi kanthi renaning penggalih. Sugeng midhangetaken. Kadingaren omah gedhong gedhi njenggarang ngungkuli karaton kang ngadeg ning sabrang dalan sangarepe deretan pertokohan punjiring kutha kabupaten kuwi wiwit esuk wis ngeblak bukaan regol. Kamangka sadurunge ana yen mung 5 taun iki sepi nyenyet, ora merga suwung, penggunine wae sing sajake krasan nduwel ning jero omah. Sing ajeg ketok kliteran awan bengi ning jroning latar jembar tutupan pager weci pancak suci mau wong asu doberman loro. Kewan galak sikil trincing ules soklat tuwa condong ireng kuwi yen gelem ngadeg biyuh dhuwure ngungkuli menungsa bangkotan. Sauntara iku, ndelik ing plafon teras omah dipasang kamera sirkuit televisi. Sapa wae pawongan kang mertamu bisa diinceng liwat layar monitor. Menawa sing teka potongan bos-bos sajak nggawa rejeki nembe dibukake lawang. Suwalike yen kang mara pawongan nyremimih kira-kira mung alep golek derma, hambuk bola-bali uluk salam kula nuwun nganti jebol gurunge entuk-entukane mung bakal dijeguk lingasu. Kaya ndek anu kae, ana grup ngamen nom-noman telu tranyakan barang. Nonton pacaan lan penganggone genah dudu jinise wong kang ngerti tata krama. Rambut potongan pang, sing siji jambule dikelir abang, loro liyane jambul kuning lan ijo. Yen ngadeg jejer persis lampu setopan. Kupinge padha tindikan, katokan jin letek roak rawek. Lagi wae genjreng string gitar lan nabuh ketipung bumbung, wis kedisikan disandar asu galak saka njeron pager. Saking kagete, pengamen telu mau mlayu kontrang-kantring tanpa migatekake dalan. Akhire susul sumusul tiba krungkep kecemplung got adoh kono. Asu, salah sijine misuh ndrindil. Tukang ngamen sing loro malah ngguyu cekakaan weruh dapure kancane tambah dadi rapokro. Dasar gendeng. Prasasat wong sak kabupaten ngerti kabeh loji magrong-magrong kang dijangkepi perangkat canggih pengamanan kuwi omahe mantan bupati, kang luwih seneng diceluk Ndoro Kanjeng tinimbang jenenge dhewe. Disebut mantan awit ing satengahe jabat kalungguhane dipocot peksan merga kabukten mangan duwite negara. Dibuwi 5 taun serta denda puluhan miliar ora ndadekake Ndoro Kanjeng pailit banjur dadi kere. Kesugihane tetep gawe mlereng. Prasasat Betara Kuwera ngejawantah. Jam 8:30 wayahe toko-toko buka. Dalan ngarepan malah ditutup linmas. Wiwit prapatan wetan nganti poncot kulon dipasangi tanda verboden. Sing dioleh liwat mung mobil-mobil tamu undangan sarta catering sing teka lunga ngudhunake sawernane pasugatan pesta. Wah, ana apa iki? Cluluke Kaji Nahrawi sing buka warung sate kambing. Hare arah Hanjeng Hondur. Ujale lek Srata Bindeng. Tukang tambal ban pres. Lapake nglempit ning sebelah rumah makane kajine. Ndoro Kanjeng kondur, jare sapa? Pak Danu pengusaha toko batik nyelo-nyelo. Ebuh ngungungku ngono. Wangsulane Srata karo nata jugil lan pirantine kerja liyane. Maksudmu kondur ning alam kelanggengan lek? Jenal bakule wedangan kaki limo sing seneng glenyengan rambul. Mokal, kena ora ana gendera abang layatan ngono Tik. Kaji Nahrawi maido karo inga-ingu. Lho, samungguh
bener-bener mati dadakan ning jero kunjaran ya wis bento, kandhane Jenal. Bener, dudu sanak dudu kadang yen mati ora kelangan, saute Pak Danu. Celalat, mate ae jeh nglekasake liyan. Mbah Limpung metu saka tokone melu gabung. Wong papat noleh bareng nyawang babae kang dagang barang-barang elektronik kuwi. Geni yo Bah, kaya kur Pak Danu, Kaji Nahrawi, Jenal lan Lik Srata jluluk bareng. Ha iya, upama dheke temen matek, kaya kandhane Jenal mau. Mbok yo aja nganggo nutup dalan barang. Awake dhewe lak melu kepaten rejeki. Ola ana wong tuku mlene. Kabur-kabur ngenani Ndara Kanjeng wusanane dadi gamblang. Saweneh anggota Limnas sing kajibah ngatur parkir kendaraane para tamu cerita, Bupati Pocotan mantan napi kasebut awan mengko pancen arep mulih. Ora mulih ning pangayunaning pangeran, nanging kondur ngomah ing teges kang satemene. Disuda remisi pengenteng-enteng. Vonis pidana 5 taun cukup dilakoni 3 taun luwih sithik. Lah dina iki panjenengane bebas, kandhane. Krungu tembung panjenengane Jenar njedir. Istilah mau pantese katujokake marang priyayi kinurmat lan resik. Pas srengenge manter ning tengah langit, saka kaduhan keprungu rame suarane sempritan disebul petugas pengatur lalu lintas. Banjur katon mobil mlaku tleser-tleser, alus tanpa swara. Tekan sangarep reguloji mobil anyar Gres putih memplak. Plat nomere wae isih profit, iku mandeg. Penumpange pria setengah umur rada buta, mudhun. Raine ndangak kumingsun. Kae rak Ndara Kanjeng, kok manglingi ning kunjaran malah lemu. Bisike Jenal. Kanca-kancane ora segu. Para tamu racake menganggo seragam dinas werna kaki, tumpakane plat abang sing wis andher nunggu ngebaki regol antri munduk-munduk nyalami karo ora lali ngambung tangan. Wartawan saka saking koran, majalah serta televisi pating sliwer rebutan motret. Disuting, Ndara Kanjeng pasang aksi plengah-plengeh. Tangane ndaplang-ndaplang, ngungkuli gayane selebriti. Jenal kerot untu. Ngopo Nal, Mbah Limpung alok. Kaya suci-suci yo. Rasah muring. Yo ngono kae contone wong sing wis minger kiblate. Orang rumangsani luput lan dosane. Pak Danu katut getem-getem. Aloke pengusaha toko batik kuwi pranyata kuwawa nyenggol kesadarane Jenal sing paling jero. Batine ngudharasa. Saiki apa ya isih ana wong jujur 100% ning lumahing bumi iki? Praktek sawernane wujud korupsi kang wis budaya jroning pasrawungan jembar mujudake kasunyatan sing angel diselaki. Ora pejabat, ora rakyat, condong laku slitutan. Bedane mung ukuran utawa skala korupsine. Sing kalodangane omber sikutane wis mesti luwih gedhe lan suwalike. Batur pembantu rumah tangga, istilah luwih manusiawine, mbati duit belanjan pasar wis jamak rinungu. Ora mung kuwi, umume pedagang, wiwit sing adol beras, daging, sayuran, nganti gereh petek racak padha nguntet timbangan. Lan ematno senine bakul sego pecel ideran nalika ngedoli pesenan. Lebar nyiduk sego saentong peres menyang pincuk rekane ngimbuhi sapulukan. Ora ngerti yo, porsi sego mau bali dicuwil luwih akeh satekem munjung. Praktek sing katone nambahi nanging sejatine malah nyuda porsi.
Praktek ngene iki menawa wae uga dicakake dening warung-warung makan sarta restoran. Potret burem polahe masyarakat sing jungkir walik BTE mertahanake urip lan penguripane mau pindhane kaca paesan mungguhe jenal. Bakul wedangan kaki 5 kuwi kaya diadepake pengilon meruhi belange dhewe tanpa bisa selak. Aku sok-sok yo ngabuk, ujare keprojol. He Nal, kowe ngomong apa? Kaji Nahrawi. Lek Srata, Mbah Limpung lan Pak Danu alok bareng. Kula niki rak nggagas awak kula piyambak. Terus terang mawon, kula terkadang tumindak boten jujur. Ngabrul regi. Enten wong jajan sego kucing loro, kula etung 3. Swasana amem sauntara. Sajake wong-wong sing lagi ngobrol kuwi ketungkul metani lan nontoni diri pribadine dhewe-dhewe. Modo ahu yo helep awusi. Ambal ici ngondo ocol olo. Kandhane Lek Srata blak kotang ngakoni kadang ngapusi. Nambal siji diakokake bocor 2. Hayo ngono ae kok dilebokno ati. Kanggoku bisnis tetep bisnis, jenenge dagang sak bisa-bisa golek bati akeh. Yen perlu lega balang tak kundhake saduwul-duwule. Dene ana sing kepenyok ya bejane kang tuku. Lak ya ngono to. Mekaten menggah pungkasaning cariyos kanthi irah-irahan potret burem seratanipun Pak Nepuri. Mugi atur waosan cariyos punika saged dados panglipur sawetawis. Kula nyuwun gunging samudra pangaksami awit sedaya kakirangan dalah kalepatan anggen kula ngaturaken cariyos punika. Ing wasana kula nyuwun pamit ngantos pinanggih malih wonten ing waosan cariyos sanesipun. Mugi rahayu ingkang samya tinemu. Nuwun, matur nuwun.